Jawa Timur khususnya. Prengat-prengot adik mikir apa? Mas Kidik, Mas Butuh. Diaturake nganturi Mas Klitik karo Mas Kluthuk. Wilujeng dalu Mas Klitik. Nggih, wilujeng dalu, Mak. Wah, jan dalu niki gembira sangat suasanane nggih, Mas. Estu. Iya. Nggih. Alhamdulillah barokah dalu niki saged marak sowan dumateng sedaya warga masyarakat sambi jajar daleme Bapak Sarlan kalian Ibu Muslimah. Sembah nuwun Pak sinten wau? Pak Sarlan sembah nuwun. Kula marahi nek teng mriki sing kula tepungi ming siji ya, Mas. Sinten? Lek Kayah tukang masak. Niku tasik dulur kula kok. Nggih, wah janjangan tewele mening, Mas. Kecap tok. Ning sing baken ora ninggalke tata krama. Suwane dhewe iki mergo ditimbali panjenengane Pak Sarlan dalam rangka ngunduh kemanten, Mas. Lho, manten kok dunduh niku dunduh keng pundi lho, Mas? Tegese bar ditemokne, lek wong biyen iku ngarani sepasaran utawa ngunduh manten. Oh, dadi niki direjak-rejake. Ah iya, jejere wong tuwa ya oleh tanggung jawab karo putrane kala mangsa lek nyambut gawe suku dienggo sirah dienggo suku iki bot-bote nyuwargake karo putra-putrane. Iya lah, kaya akobrat lho Mas niku. Ngapa? Lah sirah ngendas, ndas nggih sikil ngendas. Niku paribasane. Lah niku njen kandhake riyen ngoten. Mula niki sing rawi kae kaya ngeten niki berarti panjenengan Pak Parlan nika oleh Pak Sarlan. Sinten? Pak Sarlan. Pak Sarlan. Kula niki ngeten niki lho Mas. Iya. Angger omong salah niku berarti kena ditengeri. Napa? Angger kok duwite wis entek sik ngeten niki. Kok ngerti panjenengan sesuk iki pancen yo garek wassalam lho Mas iki. Jenengan niku sing marahi kok iso. Ki kowe karo aku ya alhamdulillah ngono. Loh, panjenengan kalih Mas Kluthuk. Lho nggih to wong. Sinten? Lho nuwun sewu lho Mas. Oh nggih. Kula ki ora kok ndudohke Kluthuk. Kula niku nyambut gawe iso sugih ya karana Kluthuk. Iso urip kepenak ya gara-gara Kluthuk. Dan rungokne niku, dhek urip penak urip sugih kula tetep melarat. Iso sugih nggih gara-gara Kluthuk. Lah jeneng partner kerja niku. Nggih, ngoten. Mula insyaallah bulan ngarep ajeng kula lebokke sugihan niki. Ya aja sembrono. Timbang aku mbok bojoku ta. Lah nyapa kok Lek bojoku mbok anu aku tak rabi karo Budi Sutar.
Aja. Aja jarak kuwi kok iso. Lah ngunduh manten, Mas. Nggih. Mula pun Pak Sarlan anggene leh ngrupyan dana rasa caos panglipur mboten kados-kadosa dalu niki. Bombonge ngati. Nggih, Lek nggih. panjenengan Mas padakake utawa nyawang panjenengan Pak Sarlan gitu. Lek klemek-klemek tledak-tledok jebul duweni tekad sing dhuwur, Mas. Mula niku kena dingge contoh, Mas. Ah iya. Yayine menika lembah manah. Saksok bijaksana mboten kok menyombongkan diri. Ah iya. Tenan Pak Sarang ki, betul jiwanya itu sak sok. Ya sok ono, ya kadang ya sok ora. Jenenge menungso ki ora eneng Mas sing diarani sempurna. Nah, kuwi lho, mula kena dingge contoh ngono. Niki malah kala dek wingi kepanggih teng pasar ngunut kula nggih panggih Pak Sarlan kok, Mas. Loh. Mila to? Lho, piye to kowe? Go gorenge mak tumbrong kuwi. Waduh, kok Ora tau rono kowe. Karo Pak Sarlan ketemu nang ndi? Lho ning gone Pasar Unut. Sak pasar Unut. Berarti ya padha no. Lho kowe ya ketemu. Lah aku ndek iki ya ketemu karo Mas Eko. Lho ning ndi? Mas Eko dalang iki. Iya. Ya rada ngalor sithik aku ndek. Gone YouTube blong, Pak. Lah nyapa to? Lah ngendi? Dene kali wungu ngono lho ndek. Ngawur Ngono iki jenenge Pas nambang. Sosialisasi, Mas. Mergo saiki dina kowe aja nyepelekne wong-wong ngono kuwi. Biarpun bagaimana bentuknya, biarpun bagaimana fisiknya, dia mempunyai hak masing-masing. Gen kula enten lho Mas dek wingi. pripun? Bekas bocah nakal ki ndelalah mati kena penyakit. Oh iya. Ngono kuwi wis didongake apik karo tangga desa, ya sak desane pelu ndonga melu tahlilan. Lah kok jenazahe ora ketampa. Loh, Jenazahe ora ketampa. Lah kok bengi-bengi kuwi lho. Heeh. Mosok ning kuburan, lah kok bocah kuwi tenguk-tenguk ning dhuwur maesan. Terus lah karo Pak Mudin parani tok. Terus didongake wacake surat Yasin leh nyauri piye. Lah nyapa kok ning dhuwur maesan kok karo dolanan HP leh muni ngono. Lah kok bocah wedok leh muni piye. Teng ngesor mboten enten sinyal Pak Mudin leh muni ngono. Dadi bocahe metu neh. Ya ki arep telepon karo Mas Eko jane aja. Rumangsamu. sing genah dalam rangka kemantenan iki, Nggih. ada hikmahnya untuk awake dhewe geguyunan. Saestu Mas. Mula ora mokal mlepa yen pyayi Jawa niku mboten ninggal jawane. Umpamane. Mula srana ngeten iki lak srana sing adat Jawa to Mas. Nggih. Kaya penjanngasta menika di wonten wonten pojokan sisih kulon napa kanan kiri panggung nggih diwehi srana Jawa, lor kidul ngono. Umpamane napa srana Lah Jawa? gambarane to Mas nika ana apa kae jenenge Cengkir. Cengkir kae nggih pituwah, ngono pitutur. Oh, iya. Mungguing temanten sakarone. Cengkir ki kenceng olehmu mikir. Oh, iya. Nek wis bebrayan membina bahtera rumah tangga kudu duwe pikiran sing kenceng. Iya. Prinsip. Ngono iya to, ngono. Tebu kuwi manteping kalbu. Wah. Dua-dua mempelai di antara manten putri temanten kakung kuwi kudu iso mantepke kalbu, mantepke ati. Nek wis pilihane ya wis pilihane aja kok kegoh karo kahanan jaba. Kaya ning gedang napa, Mas? Gedang. Gedang menika dingge cawisan. Heeh. Gedang ki digeget sakwise bar madang, mula nggih cuci mulut. Oh iya. Ngono. Kuwi pari kuwi nggambarake pangan. Mula nek wis diwenehi lambang pari, wong lanang utawa wong wedok kudu iso golek pangan dhewe-dhewe. Aja njagake lanange, aja njagake wedoke. Pinter kakunge nyambut gawe lek sing putri ra iso dadi daringan. Kuwi Bocor dadine, Mas. kuwi ora kaya bojomu. Lek Lho bojo kula nun sewu, Mas. Pripun? Sak wulan tak gaji mang yuta. Lho, sejahtera. Bojone kluthuk sak wulan dikaya 18.000 utange ndridil. Loh, ning Mas, kluthuk kabare bojone dikayani pira-pira manut to, Mas? Manut to, Mas. Lah nggih. Lah bojoku tak kayane 15.000 setahun ya nutuk kok. Lho. Lah, ya ora umum to kuwi. Setahun iki 15.000 nutuk, Mas. Lho ki nek blonjo saiki Lombok mundak lho. Kambil ya Lah larang. bojoku kreatif kok. Lah tukokne apa? Tanggalan. Setahun iki nutuk. Kon mara ning nggonku Ponorogo kono lho. Mbok tengi. Sik rong glundung. Nek arepe mbok nggih bothok tanggalan kono. Wong kok omong, mula manten kuwi penting banget. Roh aku. Kowe mbiyen lak ming dijabte tok ning lak ora dilungguhke kuwade. Lho, Mas Kluthuk dilunggone apa? Niki to. Lah aku mbiyen iki lek babakan mantan kuwi ya ngerti no. Lha apa iya? Tapi lek karo kowe aku ya
kalah aku. Lho. Manten kok sakwise diringke apa keluarga besar saka mempelai putri dan pria. Ki mangsa kelane nek ditemuke manten kae, lak mesti sawat-sawatan suruh. Iya. Sae kae sebabe apa kok sawat-sawatan suruh? Ayo. Mergo engko lek sawat-sawatan batako merempul wingi. Bocah, ngeten iki lho, Mas. Wong dicak apik-apik. Kowe iki nek pikiranmu ora temu ya ngene temanten iki. kekalih. Temanten kakung kalih temanten putri. Lho. Ya ora kok ngono kuwi, mula srawunga para kiai, ulama, para sesepuh, bini sepuh, para winasis. Klitik wis roh suruh ki apa? Suruh ki kesusu selak kepengin nanggone weruh. Mula dienekke gantalan suruh kae. Ora nyandak kowe, ndasmu gedhe utekmu renek. Ya lah aku manten ora nyandak wong ya aku rabi pisan kowe rabi pindho aku. Lah tak jiwa sira. Kok mesti buka wadine. Lho, lek sing dhisik iki golek pengalaman, lek sing kedua iki yang terakhir. Lho, gak pancen biyen ra enak ngono. Golek sing enak. Telek apa nek pengalaman. Ngono. Dilepas yang nggih. Lek wis gantalan suruh gantalan suruh lak wis temu manten, iki nggih sarana temu. Nek wis manten ketemu sawat-sawatan suruh, kuwi mesti sesandingan antaraning temanten putri lan kakung. Adicara mesti pidakan ndok. Lah kae sebabe ngopo kok pidakan ndok? Mergo engko lek midak ndasmu. Engko mesti nesu kowe. Ya ta, bocah ki ora tenanan kok Mas. plesetan lho dijak momen sing serius ngene iki dong serius. Sing mirengke tenanan. Iki ora kok guyon. Ndok ya. Iki ki tontonan ya tuntunan ya mawa tatanan. Dadi ya kowe iki tontonan ning iso diengge tuntunan. Lah ya aku ya pengen ngerti nyapa sebabe kok mesti midak ndok iki. Midak ndok kuwi lak wonten werdine to, Mas. Niki nek mboten teng Sambirejo ora tak tokne. Sambi jajar. Sambi jajar. Iya. Pidakan ndok yen wis midak ndok kok nganti pecah. Kuwi kudu iso mecahke pikirane bahtera rumah tangga. Wong ki yen omah-omah kuwi kudu iso mengembangkan pikiran aja ming mligi fokus ning gone satu pokok permasalahan tok. Wong gamane kerjamu ndagel ya duwe sampingan liya apa. Ngono. Ya. Apa? Nyopet aku wis. Wis rumah sak nyandak neh to penake dhewe ra. Iki to kowe kok adoh men kowe iki dulur cedhak lho karo aku. Kok ora nyandak. Loromu ki sak tenane ya lorone klitik. Nah, ngono lho. Lorone klitik ki ya loroku. Dijak omongan kok wis sing apa dadi gelamu ya geloku. Nah, terus dadi ya bojomu ya bojoku ngono lho. Iki ora kok nyuwesek aja dadi gelak. Yen aku gelok kowe, aku melu gelo. Umpama aku cilike dijiwit kowe melu. Melu lara lho, Mas. Lah nek bojoku ya termasuk bojoku. Nek aku ngrasakne berarti aku yo melu ngrasakne. Alhamdulillah berarti meteng keri iki karo kowe iki. Ya ora. Aku ora kowe. Aku oleh jujur lho ya. Iya. Jane duduk karo aku. Karo sapa? Karo Mase. Ya gara didelok esuk kupinge kaya sapa. Mesti ngono kuwi perlu sebab kuwi mratiteske temanten ki ya angel ngono. Nek wis ana pidakan ndok, terus diwijiki gawe tirta wening. Ngerti aku banyu kembang wiro. Sebabe apa? Sebabe aku lek diombak karo banyu aki sikile glodok. Iku tak breksek cangkemmu lho kok. Rasa mbok bleket aku cangkemku sombo to. Wah pidakan ndok nek wis diwijiki tirta wening kuwi tirta suci. Wis seruh. Ngono dadi ngilangi sesukere temanten kakung. Ngerti aku kuwi. Lah kok mbok jawab kok glodok-glodok raimu ki apa? Nesu kowe. Iki akeh dagelan sing ndang mati lho iki Lukas. Mergo gampang nesu, Mas. Aku kok nek nganti mati tenan sing golekne tanggapan kowe sapa? Aku yo golek dhewe no. Arep melu sapa kowe? Lah aku yo nyucuk lampah no. Terus kowe dagelan partnermu ngejak sapa? Budi no. Apa iso kuwi? Lho ya ora iso pokoke dipateni ngono. Rumangsamu ngono. Dadi wis kabeh kuwi wis kecekel, nek wis kecekel kabeh, lagek boyongan dilenggahke ana kuwade dampar ke Prabon. Ngono, nek wis bar kuwi lagek sungkeman antaraning ibu mertua karo ibune dhewe. Ngono. Manten anyar kuwi. Ya, ngono. Saiki tak takoni kowe. Nyapa? Apa bedane manten anyar karo mobil anyar? Waduh. Bocah tekok kok kaya bocah cilik. Padha apike, Mas. Padha beci. Lah wong seneng-senenge. Lek mobil yo kepenak, manten anyar yo sik seneng-senenge. Paling ndak nek mobil anyar ku lak bungkusan plastik. Aduh. Ngono nek manten anyar. Aduh.
Nek mobil anyar ku lak nek umpama telek. Kok iso wong dijak apa-apa utah atuh. Tapi secara enggak langsung aku sudah menangkap perjawabanmu kuwi salah. Sik jelasno. Sik apa ya? Ini jelas. Aku ya setengah cocok karo Mas Didik. Lek mobil anyar dibungkus plastik, lek manten diklambe. Ora lho penyakitmu kecil epilepsi urung kumat. Lagi ya maksudnya tuh jawabannya tuh salah. Sing bener. Apa bedane manten anyar karo mobil anyar? Bedane yen mobil anyar metu kok dealer awake dhewe numpak. Gitu. Liwat dalan ndelal nek joglangan utawa bangunan anyar enek bolongan. Mesti dinggati. Hati-hati Mas. Kok timbang kenek mobile dhewe. Nah, kok timbang sekoke rusak. Iya, kuwi nek mobil anyar. Mobil anyar. Manten anyar piye, Jo? Lek mobil anyar, iya, nyoper ya. Pak metu kok dealer. Iya, enek bolongan. Mesti dilewati. Hati-hati Mas. Kok nek kenek mobile dhewe. Tenan, kok timbang sekoke rusak. Nek manten anyar, lek mobil anyar. Iya. Nek bolongan dinggati. Iya. Mergo emane mobil rusak. Nek manten anyar, nek mobil ngono. Buat tos ngono iso. Manten anyar kuwi lho. Ya engko lek enek manten anyar, ya takok manten lanang. Kira-kira enek bolongan iki diliwati apa ora tapi. Ora iso nek bengi iki. Lha nyapa? Wong kamare jenang tok. Kon iso ndi? Jenangmu wis tak kon ngelih. Ning ndi? Tapi tetep rasa turu kono. Lah nyapa? Lah tewel tok. Padha ae kok iso. Oh iya, pancen yo setitik akeh ada apa kuwi guna paedahe, Mas. Nggih, leres. Babakan ngidek ndok Nggih. gantalan. Mula sing rawuh menika nggih tetep mawantu-wantu kalih keluarga ageng yen pun Bapak Sarlan. nggih, Bapak Salan menika mula ya ora gupuh ning padha suguh. Niki sedaya ingkang rawuh niki nggih kenduman rejeki. Oh iya. Ora kok kumanan daharane, ora kok kumanan jajane ning kumanan leh hiburane ngono. Termasuk leh silaturahmi karo kanca rowange. Nggih, mula suguhane wedang kuwi jumbuh. Napa? Wedang nika ngawe kadang dadi dulur-dulur sing adoh dicedhake bengi iki diklumpukne ning daleme Pak Salan wengi niki. Mas Kluthuk mbiyen jaman mantenan ya disuguh wedang to, Mas. Lho, kula aja meneh kok manten. Kula manten tamu teko, ora usah tak suguhi, Mas. Lho, Tak kon balik. Lah nyapa? Lah engko lho aku ora nek suguhan ya. Modelmu ngono kok iso. Mula nek mantene kluthuk, Mas. Kluthuk niku lak ibuke lak sinden. Ibuku ya ibumu raimu. lah nggih padha karo ibu. Ora lek sinden ngoten yo. Bapake nggih pelawak. Wah. Mula kula riyen lak misah niku gro-gro kula ora krasan sak omah kalih kluthuk kalih buke pake. Ora krasan ngopeni lho piye kowe. Ora krasan ngopeni. Ora maksudnya? Ora krasan keadaane niku kok iso. Oh, lah kepiye wong angger karo bojo mesti kene bojo kula lak mesti angger tekono mesti nembang gantengnya suamiku. Aoh, kula lak ngoten to. Lah kok bapak nggih ngoten. Let karo sisik-sisik ping lho lah kok nyemoni 5 menit lagi. Ngoten niku. Lah kok ibu niku nggih muni to. Nek wis bengi lho lah kok nyemoni ngian. Pripun? Sore-sore padang bulan. Ayo kono padha katokan. Kaya-kaya ngelingake bapak ibu aja turu sore-sore. Lah kok ndelalah Mbah Kung sik urung sare to kae. Gethuk asale saka tela. Nek wis pethuk gek kono gek ndang apa. Buke pake lah kok nyemoni neh. Gek ndang kono le, gek ndang kono. Terus wong mambengi pakmu bar karo bukmu lha ngoten iki. Pripun? Ora yo malah rekoso to. Akhire kula teko, Mas. Piye? Bapak ibu nembang, klitik karo bojone nembang. Iya. Bojoku ya nembang, Mas. Apa? Langsung pokoke nembang teko lagu campursari iki ndak populer iki. Iya. Aku karo Masku langsung nembang. Pokoke ndegek, pokoke ndegek. Pokoke ndegek, Pokoke ndegek rumah. Bojomu ki ngono gitu. Langsung bojone ora gawe totonan kok iso. Aja meneh kok bojomu. Bojoku ndek ngibal pilkada. Iki mau apa jenenge iki? Pemilu. Nggih, pemilu legislatif. Wes, aku saking ora tau mulih to. Wah, jenenge bojoku pegel. Sepanduk ditetel digawe rok. Lho, lah sebabe
Kowe mergo takjak mubeng kae. Mubeng kae keliling Jawa Timur kae. Bojoku pegel langsung gawe sepanduk digerok. Aku mulih ndelah rok wis dadi. Lho. Tulisane ning kene iki ya ora dibusek. Lah apa kuwi? Coblos saya ngono dadi. Lah kuwi ya meneng ae. Aku ya tetep ndak meneng no. Lah kuwi duwe cara golek akal. Aku ya duwe cara aku golek akal langsung nyopot sepanduk saka ning gone bakul jamu. Langsung tak tetel tak gawe jarik. Bojomu ngerti? Ngerti langsung nangis gugluk. Loh. Apa? Apa? Nggih, Mas. Rumangsa salah ngono. Rumangsa salah. Lah sebabnya ngerti tulisan kono. Pas jarik kowe nek tulisane ora tak busek. Piye? Berdiri sejak tahun 1896. Iya, lah kuwi berat kemeng lho tekmu kuwi. Kok sakmono suwene iki lho. Kok bojoku yo nembang pokoke ndegek. Iya ora umum kok. Nggih, sareh-sareh iki diaturake Mas tetembangan, aja nganti ninggalke kawaspadan, aja nganti ninggalke apa kuwi jenenge? Tata krama iki mau tak aturake. Nggih, sinom nyamet. Sampun. Iki bareng karo suasana ngene iki jajal aku pengin karo Mbak Elis mawon, Mbak Elis. Iki suwira dijumenengake mawon. Niki nggih panjenengane cumpet Mas, dadi nggih sithik-sithik kula mesake bapak sing nyepit ngeten niki. Wong tenginggil ngriki lho, Pak. Loh, lek terima bapak iki aja dadi perkara. Napa? Bengi iki tenan. Iki ana makhluk astral sing teko ki. Lah, mungkin iki piyayi apik-apik. Pondok ya enek. Pondok enek tapi bengi iki tenan. Apa penampakan kok? Makhluk gaib sing teko ki enek. Endi? Loh, sing baruk sawit pelem. Oh. Lho kae. Kae nonton. Sarip tam ayo saya sarip. Tamit. Sing durung tepung-tepungno rek. Ayo. Sing durung kenal-kenalno. Iki lho. Sarip tambah oto. Wah, saripan yo apik lho Mas iki dijajal saripan sadurunge Mbak Elis. Oh alah. Oh, jajal. Lah mbok nggih. Titik ya iki cuplek. Ya. Lis, kok nek wis aku muni. Mbok, aja kaget. Aku sing teko, Mbok. Tak tok. Oh, sik Mbak Elis nang mriki Mas kritik dari sana. Ya walaupun panggungnya cuma ndak apa-apa. Oke. Ya Mas tutup. Loh, sampean nang ndi to, Mas? Sampean yo nek kono. Tak dapuk dadi Walanda. Nggih. Engko tak Lah. Bangku kono lho. Cah. Goblok ora muso. Loh. Tekone londo pae kok kono to, Mas. Tekone dari sana. Nenek lho. Kono ki nggone ora ngingkur ibuke iki lho. Ya aku ya seblengkon aku. Wong kok iso. Kowe sing apik kae lho kancanono sing menek pelem kan. Ayo saripan titik. Yo. Mbok, aja kaget. Aku sing teko, Mbok. Iya le kene le. Wah, lho. Mbok, Piye le? ono areke, Mbok. Anakmu Sarip dioper-oper kambek Walanda, Mbok. Kon diuper-uper Walanda le. Iso, Mbok. Ngono kok ya nyemprat lho. Aku kan suwi tidak membasahimu. Jebul piye le kowe? Aku dioper ambek Walanda, Mbok. Heeh. Iso gak iso anakmu Sarip delikno, Mbok. Kon njaluk Yen dideleke ana le. apa-apane ambek Sarip sing rugi simbok barang, Mbok. Assalamualaikum. Iki apa? Apa? Niki napa leres daleme Pak Sarip? Sopo? Nggih leres ya, Mas. Sajange Mas Sarip nyun sunat. Sunat barang ki lho, ora saged adekan kowe. Ndak ulet iki. Jayane kok dukun. Kurang ajar. Iki wae adegan tenanan ya. Mbok, aku sing teko, Mbok. Wis, jan. Mbok, Jane iki mau delok bojomu wis turu mau. iya, anakku melu kabeh. Tak inceng. Mbok, aku dioper-oper ambek Walanda, Mbok. Iso gak iso anakmu Sarip delikno, Mbok ya. Kon njaluk tak delekke nang ndi le? Sakarepe si Mbok nok ndelikke ndok ndi ae. Sik urung. Sik urung kok biayaan. Tak dialog sih. Aku lek yamene wayahe metu ya aku iki. Ya ora nih tak dialog sih. Dialog kok. Mbok,
simbok sing banget ndak tresnani. Simbokku yo ming siji awake penombo. Mula iki Sarip delikno, Mbok. Ayo. Walanda wis nguber saya cedhak, Mbok. Kene tak delik kene le. Kowe jaluk delik nang endi jajal pilihan le. Jajal pilihan, kowe jaluk tak delik nang endi? Aku kok mbok kon bayar. Kok delik kok bayar delik. Aku tak delikno kono. Kene tak delik kene. Ayo kok kono lho, untuk kok kono. Pangkah nek sandingku rembukan karo Mas Eko ae kok iso. Sarip! Sarip! Gue yang datang, Sarip. Sarip. Sarip, aku yang datang, Sarip. Mami. Sopo? Mami. Iya Ramo, yo. Kon niku sapa, Cak? Gue londo. Kurang tegas, sing tegas. Sapa kowe? Aku Belande. Iya. En kamu siapa, ha? Sik blangkone cepet ben ketok londone. Rambutnya. Ya kita. Bacin kabeh gabune. Yo, dialog sing apik, yo. Aku Belanda. En kamu siapa, ha? Aku iki mbokne Sarip. Kowe ana apa kok teko rene? Mbok cincin iki tawa apa piye kowe? Yo takon kok sembarang kok diwajani. Salah bawa iki ya sak sire to wong duwe pendono kulilane ngene iki terus. Yo, soalnya bojomu ta ki, Mang. Ayo. Terus. En kamu siapa? Aku iki mbakne Sarip. Kowe ngopo kok mrene goleki Sarip? Kok sik ayu kowe. Londo iki ora. Lah apa to? Samane meneng ya to? Apa nek londo cethuk mbake Sarip kok sik ayu ngono. Lah sampean ki wis melu wis cemburu lho. Improvisasi. Ya tapi paling tidak ini adalah suatu pagelaran antara kamu dan saya. Oh iya wis sak karepmu wis. Dia itu sendiri wayang kulit iki urusannya karo Lodruk. Iya. Awake dhewe. Iya. Oh iya, berdua ya. Iya. Meneng sampean Mas Eko. Wah, merentah. Pene. Ora ya. Mboknya Sarip. Ana apa? Mboknya. Rasa meru-meru sampean. Apa nek londo bahasane mboknya ya. Lah meneng kok sampean. Iya. Kamu mamanya Sarip ya? Iya, napa? Saya Belanda. Bagi saya Sarip adalah pemberontak bagi bangsa saya. Wah, apik. Ayo. Kamu harus bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, ingat, saya adalah saudara dari Emon. Siapa kowe? Kok Emon? Emon sing Kowe Emon sing berita. Dia sing ngetene bocah 117 iki. Lek londo iki kebanyakan dikai saya. Kamu saya harus menunjukkan di mana sembunyinya Sarip. Tunjukkan. Sarip ki ora ono ning kene. Harus ada kan golek arep kok kapake. Saya bunuh. Karena Sarip adalah pemberontak bagi bangsa saya. Sarip ora ono ning kene. Golek ning panggon liya kono. Ndak bisa. Bocah. Ayo. Loh. Kepriye to lek kowe mau kon ndelek ning kono ki? Apa artinya itu tadi ya? Gene mau kok paham nek wong ngomong ngene. Simbok. Aduh. Ngopo mbok tutake nggonku ndelik, Mbok? Simbok iki ora tutuke lho. Iki londo matane kok ya ero. Lek kowe ndelek nek endi to, Le? Yo. Arep ndak tutup ana Sarip tetep diuber-uber ambek Walanda. Jenenge Sarip gak ana mundure ambek praenane Londo kaya ngene iki, Mbok. Raimu dhewe kuwi.
Masmu. Dapukan ora kena. Walon to. Iya, Mas nggih. Apa? Kon wis teko nduk papan kene teges kon wis wani jajah nok disane Sarip. Tidak apa. Lah iki nyapa tangane kok ngono ki? Lah aku krasa ya. Londo kok gremet. Palondo, Apa Sarip? Kamu sudah saya cari-cari. Sudah ketemu. Kamu akan saya bunuh. yen nyotokon sakti tanding ana Sarip. Jangan Yen kon wani tanding. Sarip. Ya. Sarip. Ya, Wani kon. Wani. Aku jane ya ora wani jane. Ngupel-ngupel Sarip wani kon. Aku jane ya ora wani aku. Walondo. Kon sing ngupel-ngupel Sarip. Ayo, kancamu ndi? Mama. Aku dianu kae lho, Ma. Terus kene nyedek arep nyapa? Aku ya mimi no. Tuane nih. Ya ora. Walondo, Apa? gak ana tinane Sarip kalah ambek bangsane Walondo. Dan tidak ada gunanya kalau Belanda tidak menjajah Indonesia kalau tidak atau belum mengalahkan kamu, Sarip. Yo. Yen nyoto-nyoto kon ambek bolo-bolomu. Ayo. Mungsono Sarip, Sarip tambahos. Tentukan kamu atau saya yang meninggal di peperangan ini. Mbok Piye, Le? njaluk donga pangestumu yo. Iya, kowe tak pangestoni muga-muga kowe slamet ya, Le. Aja mimik lho kowe. Iya, Muga-muga anakmu lanang gak ana apa-apa. Iya, Le, kene tak pangestoni cah bagus. Muga-muga wae kowe slamet ya, Le. Ora ana apa-apa. Mengko ning kono. Raiku mbok kira tisu lho kok. Lewek nih. Pangestu. Ya, pangestu ora ora. tuwek iki penting lho. Ya ora kok ngene, kok iso. Ya cukup Piye? didemek sirahe dilus-lus karo didongani. Muga-muga sing ngancani kowe Kakang Kawah ade hari-hari papat kiblat 5 pancer dinten 7 pecelan bantal ngono lho. Dadi ben ngerti. Ya, ndak bukteke, Mbok. Ayo. Ngati-ngati ya, Le. Tanding. Siap, Mas. Titik. Dongakno saka kadang, Mbok. Iya, Le. Wes. Mbok, Piye? mbok menawa anakmu ana catuning sithik simbok ora sah wedi. Wes, Mat. Yen engko Kok sak piye kok, wayah-wayah Le? getihku kok kececeran ning papan kene. Sarip sik durung mati, Mbok. Iya, Le, pangestune mbake. Wes, mati. Yen mengko simbok ana apa-apa, kandha marang Sarip. Iya. Wes, mati. Kuwi lara tenan Mas Klek. Asu. Kuwi atas esu. Lah kok ket mau njaluk pangestu kowe. Ayo, hus. Dadi pakone ya muwen iki ya. Ayo. Ejan. Yuk. Aduh, sing kena sing endi, Le? Aduh. Muga-muga kita mari ya, Le. Wis mari, Le. Iya. Mari. Oh, mati. Oh, padha duwene mbok iki. Wah, Ngapa? tangannya kasap ya. Hargane marut tok iso. Ya ora. Kamu kalau punya senjata. Pas. Iki krise to. Piye, Le? Dongakno anakmu gak ono Iya, kowe apa-apa. tak pangestoni muga-muga slamet ya, Le. Aduh.
Mati ta kowe? Aduh, Mbok, aku tak mati. Aku mati, Mbok. Aduh, kowe modar le. Ayo. Ning kowe aja kuwatir yen mboke sik urip kowe tak langkai kowe bakal urip meneh ya le. Aku menang, Mak. Wait. Balato. Ayo. Sakwise dilangkai marang Kang Mbokku. Sarip katok remeng. Hei. Waduh. Aku menang, Mak. Aduh, Mbok. Kowe mati meneh le. Ning kowe aja kuwatir ya le. Yen mboke sik urip kowe tak langkai ping 3 kowe bakal urip meneh le. Aja cepet-cepet ya, Mbok. Lah. Waduh, Mbok, waduh. Ayo. Ya nyoto-nyoto kon. Aku duduk nyoto. Nyapa? Nyapa kuwi? Mas, Piye? instruksi. Lah, Apa? wong Anu kula dadi sarip, Mas. lah apa? Wong pantes dadi londo kok. Ya aku ya ben ro rambutan acah, Mas. Cangkire sapa kok gini lho. Hei, kowe ndak iso nyaripi. Bisa. Yo, kowe jajal anu Mas Titik lontone ya. Jangan lupa, ini adalah mama. Oh iya. Mbok. Aku sing kaget. Wis teko, Mbok. Bob. Ya, kok aku sing kaget piye? Hei, Mbok aja kaget aku sing Yo teko. kaget aku sing teko. Mbok aku sing kaget. Oh. Lah mau dengi 90 ora tak balik menteri 09 ya. Perang tanding. Mbok aku sing teko aja sing kaget, Mbok. Aku sing teko sendalmu aja kaget, Mbok. Yo. Ya. Sarip. Wis, ya. Sarip. Ya, wis, roh aku teko kowe. Lah. In kamu sudah saya cari kemana-mana, in kamu tidak di sini ya, soal. Tidak sarip, baik. Apa? Sudah sarip. Apa? Sudah sarip, baik. Oh yes. Sarip. Oke. Sarip, baik. Oh yes. Itu apa artinya? Mbok. Sarip. Apa? In kamu sudah saya cari kemana-mana. Kamu ndak usah mencari saya. Justru saya yang mencari kamu. Kenapa in kamu ingin mencari saya? Saya ingin cepat kau bunuh. Lah nyapa? Kamu tidak takut? Enggak wedi wong ya aku pengen dilangkai. Oh, ternyata kamu mengharap saya bunuh, Sarip. Iya. Kalau begitu kamu mati. Waduh. Aduh. Aja kene. Ngendi? Kene lho, Mas. Oh, kamu saya bunuh, Sarip. Mbok. Aduh, piye le? Mati. Ini Sarip sudah meninggal. Iya, iki Sarip mati. Kamu siapa, Nona? Aku iki mbokne Sarip. Kamu mamanya Sarip? Iya. Oh, luar biasa. Luar biasa kamu, Kamu cantik sekali, Kamu mau saya jadikan Nyonya Walanda? Dadi bojomu? Jadi istri saya, Aku mati, Mbok. Kamu kalau mau jadi istri saya, kamu pasti bahagia. Aku arep kok jaluk dadi bojomu. Kamu paling tidak akan aku bikinkan rumah yang bertingkat 7, Iya. Kamu mau, Nona? Kelem. Kamu Iya, mau, aku Nona? kelem dadi bojomu. Kalau begitu kita berdua akan segera menikah, ya Nona ya. Iki jane apa? Wong mati iki menang. Kamu jangan begitu, Nona. Kamu, kok iso? Kok ora Kok iso aturan ngalap kon Jadi dindi? piye to? Lah aku kapan dilangkai? Pokoknya dewe-dewe kok iso. Kok ya sekali-sekali roh
peleman lagi lho aku. Nembang iki mau isek klumit ra iki guyonan. Nggih, wong nggih nyelingi mawon kok surat. Ayo, Mbak. Nggih. Spesial selintutan, Mas. Ya, selintutan diaturake. Iki Pak mundut yo le, dijajal musiknya sepiro, Mas? Ya. Iki jajal Mas Klitik. Tembangnya selintutan, Mbak Elis. Nggih. Wah, jadi Spesial kagem warga Sami Jajal. Ya, diaturake kaya ngopo. Sik, jajal sepiro dicoba. Dino sayang, pancen salahku. Saiki terus terang ning siramu. Kami karo Mas, yo amung sebranan rata anggap pemenang kok kebablasan. Iki musiknya gawe musik padang pasir, Mas. Taliban. Ngono kuwi dawe. Iki nek gerakane dhewe lho, Mas. Tembangmu kuwi nggih musik padang pasir. Heeh. Padang pasir. Lah ya padang pasir duduk Musik Timur Tengah ditekake kene ngono lho. Sokida. Padang pasir. Yo, 3, 1, dados ya, Mas. Monggo. Yo. Bisa juga buat Pak Sur ya. Kontrolane ndak mulai. Nggih. Sayang pancen salahku saiki terus terang ring siramu kawitan kang Mas yo amung sebranan rata anggap temenan kok kebablasan. Nyebat kondonge kara mbok yo sing sabar aku janji rane koneko janji dan setia takkan berhasil janji tulus tertanam dalam hati. Hatiku tetap tresno ning sliramu.
Panjen salahku saiki terus terang ring sliramu kabintane kang mas yo amung serangan rata anggap temenan kok kebablasan godhonge karo mbok yo sing sabar aku janji rame koneko janji yang setia takkan pernah sina janjiku tulus tertanam dah dengarkanlah isi hatiku tetap tresno prisiramu terima kasih matur sembah nuwun saestu kok nek niki cara nggih saur manuk nggih kepenak. Ngeten iki Pak Sarlan rumangsa marem penggalihe. Ya, dadi sareh-sareh niku lek nggih Mas. Pak Sarlan nggih. Kowe nembang iki mo ya iso. Iso, amane. Ana genteng jok luduk digawe apa? Ayo. Ana genteng jok didik digawe omah. Omah gedhi jok luduk omahe sapa? Omah gedhi jok didik omahe Pak Sarlan. Iya. Ngono ya. Paling tidak iki ngarembono karo sing kagungan kersa, pancen omahe Bawira, daleme pancen yo bakoh ya. Ana garasi jok luduk digawe apa? Ana garasi jok ditinggo wadah mobil. Mobil gedhi jok luduk mobile sapa? Yen mobil gedhi jok didik mobile Pak Sarlan. Iya, pas lho kowe ya iso. Aku ya golek-golekne. Ana kurungan jok luduk nggih wadah apa? Ayo. Ana kurungan jok ditinggo wadah manuk. Manuk ireng jok luduk manuke sapa? Ayo. Lane kuwi rane. Iso nembang ora kowe kok iso? Manuk ireng jok lidik. Iya. Manukku dhewe. Piye to kowe ora padha kira? Aku lek sampe manuk ireng maneh Pak Sarlan ya ora dibayar iki. Ning nek seniman iki kudu iso. Nggih. Wis sampe sing anu Mas Kritik sing nyaru nek iso ya. Ana ireng, Ana gendeng. ana gendeng jok lidik. Heeh. Nggo tadah udan. Ana gene tadah udan. Udane tak. Gak meli waktot iki. Waktot. Oh, udan kaya ngene. Ana. Lanjut Mas, lanjut. Ya, diteruske iki barokah Mas. Ya, titik akeh. Yo, arepe jajal karo Mbak Via Anjasmara. Nggih. Barokah nggih Mas nggih. Mugi kemawon warga masyarakat ngriki Bapak Sarlan duwe udan duwe adem rasane atine Mas. Heeh.
diterima apa kang dadi panyuwune Mas Godong. Lenggah, jenengan lenggah Mbak Via Anjasmara, mendem kangen. Saya Mas. Ah, iki mendem kangen iki urutane Mbah Bali sono mau sing kudu dipinakani. Iki Pak Haji syuting yo ngersake lho iki. Wah, Kang Haji kok yo. Lan ugi nyuwun sewu Mas Eko. Pripun? Wonten panyunan saking menjipun Bapak Imam. Oh iya, Pak. Juragan Patin. Iya, Mas Haji Imam. Nyuwun gending Nyi Roro Kidul. Oh iya, engko bar iki ben dipinangkani. Wah, iki. Ya jajal. Saiki untuk Via Anjasmara. Mendem kangen sepiro Mas nadane Mas? Apa rasane Hop. 3, 2, 1, ditados game. Mongos.
Semarang. Ya, wah. Edan. Oh, enak walaupun diguyur hujan, ya. Kesemangatannya Mbak Via dalam berolah vokal tetap. Ya. Niki ming srana ben swasana radi anyep, Mas. Ben rada seger. Dadi nggih monggo sedaya ingkang katemben mirsani. Dadi sami bodong yuk. Ning mrigine nggih tetep nyengkuyung kok, Mas. Ah iya, terima kasih. Njajal iki diteruske eneng sing ngersake Nyi Roro Kidul. Aku arep njajal karo Genduk Lilis. Ya, variasi. Ya ngono. Spesial lagu Roro Kidul menika kula aturaken dhumateng Bapak Imam. Juragan Patin. Insyaallah minggu mancing, Mas. Layakno kok mbok celah-celuk. Wis kon mancing budal aku pokoke mancing. Kejawi pundutane Pak Haji. Pak Haji Imam. Imam uga Pak Nuri. Nggih. Pak Nuri nggih. Iya, iya. Juragan manuk menika. Ya. Oh, golek Pak Slamet. Pak Nuri iki grameh ora. Oh, nggih. Kula keken mancing dina Minggu menika kalih Pak Nuri. Ngene daleme Pak Nuri. Iya kan mancing, tapi akhirnya aku padha ra isone. Lah nyapa? Aku akhirnya mancing Musuh Utara. Mancing kuwi bayar apa ora? Aku mancing Sliramu Cahyu. Lah, Rupamu kaya garangan. aku kok nek dipancing, mosok dipancing gawe. Teges iki mancing atimu dimentuh rasa tresna marang sliraku. Kowe mancing ya iso to? Iso. Angger mak kecipik ngono ki iwak apa? Kuwi anake Wak Nira kuwi jenenge ki wader. Iya, wader. Upama mak lopak ngono apa? Kuwi biasane ki kutuk. Oh, lah nek mak perempus lele. Perempus niku lele, Mas. Nggih, nggih, metu muntuke. Anu metu anune. Lah nek mak rosot, rubyak, bayur apa? Apa kuwi? Kuwi mbokmu kecemplung blumbang. Lah usung udan sapa kolam le ora kecemplung blumbang kaya. Iya. Jajal dicoba le. Coba le. Ya karo nduk Lilis ya. Sepiro. Mbokmu yo. Maksudnya ki mbokmu maratuwa. Mas Eka nggih. Iya. Wingi teng jero samudra ing Jawa sah kita sopi gakirisi berbawane nyiroro kita nyiroro kita Lagune hebat, sing ngebas golek penggemar. Nah, sing ngendang yo aduh. Ngadet. Dia umum ya Mas Sendur. 3, 2, 1. Leboke Mas, monggo. Nyi Roro Kidul Kusuma Wardani. Pak Lilis. Sama. Ini dong. wingi teng jero samudra
ing Jawa seh kita sapi ngirisi harpawane irara kita irara kita Ya cekidot. Dadi kon ngecek dote ngono to. Iki mau diaturake. Nggih. Lilis. Tembang Nyi Roro Kidul. Iki ndak kalah menariknya ya jeng
Isna Safitri. Saya. Sing meneng naon? Menika nama pendek Mas. Nama panjang menika Isna Safitri Putra. Menika. Tak gandenge karo Mas Bayu Asmara. Tresno Waranggono iki. Iki pundutane para juru lati iki lara dipinangkani dosa gedhe banget iki. Nggih, wah jan. Wilujeng dalu jeng Isna. Nggih, wilujeng dalu. Wah, panjenengane tak gandenge karo Mas Bayu Asmara iki. Padha karo suruh lumah kurepe. Dinuru beda rupa gnigit tunggal rasa iki. Dadi dulur lanang ya pantes ora. Nggih, wilujeng dalu Mas Eko. Oh nggih, Kaduan tembang Trisno Waranggono. Nggih. Suarane. Wah, lek suarane Mas Bayu iki menggo. Omong tok suarane merdu. Apa nyanyi? Ngomongnya kaya nembang. Ayo, jajal kaya apa? Tresno Waranggono. Dados, hey. Toto. Sepiro nadane, Mas? Sepiro? Ayo, jajal yuk. Nelongso rasa rasani nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Mesti penak iki. 3 2 1 Tresno Waranggono. Yo. Isna, Iya, senadyan ana paribasan tresno kuwi ora kudu duweni. Iya. Ning tresnaku marang sliramu lahir terus sing batin donya nganti gerhaning akhir Isna. Nelongso rasa rasani nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Bukan meresak dengannya, aku ngerti hatimu. Nangis kestini, aku jodohmu. Pancen rasa kari rasa, kudu lilangmu nrimo. Lilano aku nyanding priya liya. Rasa wis windu gonku ora ketemu katika hatiku krungu suaramu aku mau bisa ndedonga Waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Tak tulis lakon tresnamu ing tresnaku tak kembali kasih sayang seliramu satenane aku nangis nanging tresno sinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati. Uyungku ngelayung ngembara ing awan-awan tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawan tumantas eluku deres mili ana apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis lilakno aku kemas, wis cukup lalekno. Lelakon tresno iki bakal dadi cerita Tresno Waranggono. Kembali nyuku semua warga ada Isna Sanjaya, Ada Mas Bayu, Jok Lidik, Jok Luduk, ada Eko. Jok Kondo Pres Yanto.
ora kerasa wis sewitu nggonku ora ketemu kaguga atiku krungu suaramu aku kok bisa tetunggo warangono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tulis lakon tresnamu ing jengkang tresnamu tak kendane saben kangen Mas Bayu satunane aku nangis nanging tresno wis dinaris salakoni kanthi ikhlas ati ikhlas yo Mas ya ikhlas uyungku ngelayung ngemboroke ngawang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes tuku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni wis nilakno aku temas wis cukup laleno tresno iki bakal dadi crita tresno warangkono. Terima kasih Mas Eko Sembah Nuwun. Wah, Mas Bayu Asmara bersama. Matur sembah nuwun Mas Bayu Aji. Mbak Isna. Ya. Jan wis. Diteruske mengko nang goro-goro Mas. Nggih, Mas. Sik akeh lakon sing kudu dilakoni. Sandika dawuh. Ya, pakaryan sing kudu ditindakake ya, Nduk. Ayo. Ladi karo ingkang sinuwun tak derekke ya yuk. Bareng-bareng ayo, no. Ayo. Kukus sing dupa kumelun kelun. Ngening kentiasa ngapake